Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi al-kiram wa ila jami'i baqiyati sahabati wat tabi'in wa syuhada'i was salihin wal ulama'il 'amilin wa musannifin wa mu'allifin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa sadatina sufiyatil muhaqqiqin khususan ila sultanil awliya Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani wa sairil awliya illah wal awliya intisah wa ummahatina wa abaina wa ajdadina wa jaddatina wa masayikhina wa asadidina wa muallimina wa dawil huquqil wajibati alaina wa alal hadirina fi majlisina hadha khususan ila man fataha hadhil qaryah khususan ila muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Al-Imam Jalaluddin bin Kamaluddin As-Suyuti radhiyallahu anhum. Sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jamaah, alhamdulillah pagi hari ini kembali kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam majelis yang dipenuhi dengan keberkahan ini. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan dicatat oleh Allah sebagai amal soleh. Amin Allahumma amin. Insyaallah kita bahasan kita sampai keutamaan sholat berjamaah, hadis nomor 4 insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa ada alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdhalus sholawati utawi utama-utamane pira-pira salat indallahi mungguhe Gusti Allah taala iku sholatus subhi, salat subuh yaumal jumu'ati ing dalem dina Jumat fi jama'atin sartane jamaah. Di sholat yang paling utama, sholat jamaah yang paling utama bagi Allah itu adalah sholat jamaah subuh di hari Jumat yang dilakukan dengan berjamaah. Ini sholat fardu jamaah yang paling utama, yang paling utama ya. Kenapa? Karena di dalamnya ada keberkahan hari Jumat, Sayyidul Ayyam. Jadi hari yang paling baik itu adalah hari Jumat. Jadi tibake ono dina apik, dina elek niku wonten. Buktine Sayyidul Ayyam, hari yang paling baik itu hari Jumat. Nah, berarti kalau ada hari yang paling baik ono dina sing paling elek. Apa dina paling elek? Dina jatuh tempo ya dina paling elek. Ini karena keutamaan hari Jumat. Maka sholat subuh di hari Jumat itu mendapatkan kedudukan yang tinggi di hadapan Allah. Dalam hadis yang lain Rasulullah menyampaikan, man asbaha wa dunya akbara hammihi falaisa minallahi fi syai'in wa alzamallahu qalbahu wa arba'a khisalin. Barang siapa yang pagi-pagi semangatnya itu urusan dunia, Esuk-esuk semangate niku urusan dunia. Wis gupuh urusan dunia. Wis sembuh apa lah, pokok urusan dunia. Walaisa minallahi fi syai'in, orang seperti ini maka tidak ada artinya di hadapan Allah. Wa alzamallahu qalbahu arba'a khisalin, dan Allah akan menetapkan dalam hatinya empat hal. Napa empat hal niki wau? Satu, hamman la yanqati'u anhu abadan. Susah selawase urip. Ini gara-gara nek subuh niku mengawali dengan urusan dunia. Nomor loro, wasughlan la yafrughu minhu abadan. Diparingi repot sing gak ana longgare. Akhirnya nglakoni apa-apa gak kober. Arep ngaji gak kober, arep maca Quran gak kober, arep wiridan ora kober. Arep ziarah ora kober. Itu sebenarnya azab itu. Azabe Gusti Allah. Si nomor telu, wa faqran la yablughu ghinahu abadan. Merasa butuh yang tidak ada putusnya. Bayaran 3 juta rumangsa kurang, 5 juta rumangsa kurang, 7 juta kurang, 10 juta kurang, 30 juta kurang, 50 juta kurang terus. Berarti seperti itu adalah azabnya Allah. Merasa butuh yang tidak ada putusnya. Sing nomor papat, wa amalan la yablughu muntahahu abadan. Cita-cita yang tidak akan pernah kesampaian. Ini gara-gara nek esuk mengawali semangatnya urusan dunia. Kita harus mengembangkan begini ini. Lho, nek nyambut gawe ini dodol jangan neng pasar, Pak, piye? Mosok ngenteni srengenge metu sik tas budal, lah ya wis buyar pasar. Bagaimana ini? Kan begitu kan? Nah, bagaimana caranya bila hal-hal seperti ini? Maka orang-orang yang bekerja, pekerjaannya itu menyangkut dengan kebutuhan pokok manusia, pokok. Maka hendaknya dia berniat untuk memberi kemudahan kepada orang lain. Jangan berniat bekerja, tetapi memberi kemudahan kepada orang lain. Oh, niatnya ngono, aja niat mergawe. Oh, nggarakne kena hadis niki. Maka dia hendaknya berniat memudahkan urusan orang lain. Bakul sayur jam 2 wis buka dasar. Mboten tahajud, Pak, ya ora kober tahajud piye ya wong jam 2 wis buka dasar. Mari ngono terus dodolan. Subuh wae begitu adzan nyempat-nyempatno jamaah subuh. Lah, wong sing kados ngeten iki hendaknya berniat memudahkan urusan orang lain. Aja niat dodolan. Engko nek niat dodolan kena hadis niku. Nggih, kena hadis niku. Pun. Bab nek ora buka subuh, lah wong niku blonjone bar subuh kan ngoten nggih. Nah, iku akhirnya menyulitkan orang. Padahal jam 7 bojone kudu kerja, kudu wis sarapan kan ngoten toh. Nah, maka hendaknya berniat memudahkan urusan orang lain. Pun. Dadi kok ana wong jam 2 wis buka dasar, aja sampean lokno, gak apa-apa. Bahkan mungkin pahalanya dia lebih banyak daripada pahala kita karena memudahkan urusan orang lain. Ngoten nggih. Ibadah sosial ini ganjarannya luwih gede. Jauh lebih besar daripada ibadah sing hablum minallah. Jauh lebih besar. Nggih. Hadis itu, idkhalus surur ala qalbil mu'min khairum min ibadati sittina sanatin. Bungahno atine wong mukmin iku luwih utama katimbang ibadah sunnah 60 tahun. Coba nyenengno atine wong mukmin iku bandingannya lebih utama daripada Ibadah sunnah 60 tahun. Hadis. Hadis. Maka orang Islam itu yang diutamakan adalah akhlak. Lah nggih. Jadi Rasulullah niku diutus urusannya mboten wiridan, udu urusan maca Quran, dudu urusan salat, tapi li utammima makarimal akhlak, menyempurnakan akhlak. Maka semua hal yang kaitannya dengan akhlak pasti nilainya jauh lebih besar di hadapan Allah. Lah ngene iki gak patek wong paham. Rumangsane nek wis wiridane ewonan wis dadi wong sing paling apik ngono rumangsane, ngono nggih. Rumangsane. Nah, pun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wong iku salat sapa man salat subhi kelawan salat subuh fil jamaatin dalem jamaah. Tsumma jalasa moko kari-kari lungguh sapa man yazkurullaha hale zikir sapa man Allah ing Gusti Allah taala hatta tatlu asamsu sehingga metu apa asamsu srengenge, kana moko ana iku lahu keduwe man apa sitrun aling-aling minan nari saking geni neraka wa bari alan lebaran sapa man minan nari saking geni neraka. Masyaallah. Para jamaah, dalam hadis ini Rasulullah menyampaikan barang siapa yang sholat subuh berjamaah, summa jalasa kemudian duduk, yadhkurullah ta'ala hatta tadlu asyamsu, kemudian berzikir kepada Allah sampai matahari keluar, sampai matahari keluar. Karena lahu sitrun minan nar, maka baginya sitrun minan nar, aling-aling terhalang dari api neraka, wa bari'am minan nar, dan terlepas dari siksa neraka. Subuh niku wiridane Kanjeng Nabi paling dawa, paling panjang subuh itu. Nggih. Jadi kalau kita zikir ini kan korup kita. Apa korup itu? Ya dikorupsi, diketoki. Kan begitu kan? Kalau Rasulullah yang dibaca panjang itu, panjang, habis subuh terutama itu baca zikirnya panjang. Mari salam, terus maca donga Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Terus maca donga Allahumma ajirni minan nar ping 7, baru maca astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaihi ping 3. Terus maca astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat dan seterusnya ping 3. Terus maca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya dan seterusnya ping 3. Terus maca Al-Fatihah sepisan, ayat kursi sepisan, terus maca lillahi mafi, terus maca amanah rasuluh, terus maca syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, terus maca tulijul laila fin nahari, terus dibaca itu. Sampeyan nggih maca ngoten? Hah? Jare melok sunah Kanjeng Nabi, sing dieloki sing endi terusan? Bahkan Rasulullah itu kadang kalau membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, itu diwaca ping 100. Kadang seperti itu. Rasulullah wiridan bar subuh cekak niku cuma sekali sepanjang hidup beliau. Nggih. Bar salam ngimami, bar salam langsung ngadeg mulih, hanya sekali. Para sahabat heboh niku, gak kaya biasane Kanjeng Nabi nek wiritan subuh niku suwi, kok niki cepet men. Para sahabat tangen, wonten masalah napa Kanjeng Nabi? Aku kelingan nyimpen duit neng omahku wis 3 dina. Di Rasulullah itu kalau menyimpan sesuatu lebih dari 3 hari ndak mau. Maka segera pulang dan disedekahkan kepada orang lain. Itu Rasulullah. Menyimpan apapun lebih dari 3 hari ndak mau Rasulullah itu. Termasuk nyimpen duit. Lah duit sampean disimpen pirang tahun, Mas? Lah iku melu sunahe sapa kira-kira? Sunahe Kanjeng Nabi apa sunahe Fir'aun kira-kira? Ini. Nah, jadi terlalu banyak yang belum kita lakukan gitu maksudnya ya. Terlalu banyak yang belum kita lakukan. Masa. Nah, pun. Itu zikir-zikirnya Rasulullah antara lain. Antara lain. Makanya kalau jenengan itu mengikuti sunnah Rasulullah kadohan, nirokke kiyaine mawon gak mampu pun tak. Kita meniru apa yang dilakukan para kiai kita lo ndak mampu. Lah, kenapa meniru para kiai? Lah, kiai itu jelas niru Rasulullah gitu loh maksudnya. Apa yang dilakukan para kiai kita itu ndak mampu. Apa meneh niru Rasulullah? Wah, begitu jauh. Makanya kalau nek melihat slogan "Mari kita teladani Rasulullah", kalau ngelus dodo. Pantas enggak kita menyebut seperti itu gitu loh. Jangan-jangan itu hanya kamuflase saja. Mung gede omongnya, tapi kenyataannya dalam prakteknya sangat kecil yang kita teladani dari Rasulullah. Ngoten nggih? Masyaallah. Pun. Kongkon zikir sing dawa nalikane subuh, nek iso sampai keluarnya matahari. Pun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatu rajul ngefong. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatu rajuli utawi salate wong fi jamaatin ing dalem jamaah iku tazidu tambah apa salat ala salati yang tesih salate wong wahdahu hale dhewean khamsan wa isrina darajatan ing 25 derajat. Fa idza sholat moko nalikane salat sapa rajul, fa idza shollaha moko nalikane salat sapa rajul ha ing salat jamaah bi ardin falatin ana ing tanah entak-entak, fa atamma moko nyempurnaake sapa man wudu'aha ing wudune salat, wa ruku'aha lan ruku'e salat, wa sujudaha lan sujude salat, balagot moko tumeka apa salatuhu salati rajul khamsina darajatan ing 50 apane derajat. Perbandingan salat sendiri dan salat jamaah itu 25 derajat. Hadis yang lain menyebut 27 derajat. Bila seseorang sholat di ardin falatin, di tanah yang kering dan panas, melakukan sholat jamaah di tanah lapang yang kering yang panas, oro-oro. Fa'atamma wudu'aha, kemudian dia menyempurnakan wudunya, disempurnakne wudune, sunah-sunahe dilakoni kabeh. Ketika membasuh tangan membaca doa, ketika membasuh wajah membaca doa, ketika istinsar, apa istinsar ini? Menghisap air dengan hidung, menghisap nih, bukan ngeten, bukan. Jadi banyu dihisap terus digebres nih, nonton nih. Nah, itu membaca doa. Ketika mengusap telinga membaca doa, ketika mengusap sebagian kepala membaca doa, ketika membasuh kaki membaca doa, kemudian menghadap kiblat disertai membaca doa, terus maca surah inna anzalnahu fi lailatul qadar ping 3, kemudian mengusap wajah sampai dengan dada. Itu menyempurnakan wudu, menyempurnakan wudu. Akeh nggih, akeh nggih. Wa ruku'aha, dan menyempurnakan rukuknya salat, wa sujudaha, dan menyempurnakan sujudnya salat. Salat jamaah ning nggone ora-ora panas, wudune disempurnakan, rukuknya disempurnakan, sujudnya disempurnakan. Ya napa sempurnane wudu seperti tadi, sempurnane rukuk, tubuhnya punggungnya datar, kan begitu kan? Lajeng maca dungane nalikane rukuk dibaleni ping pinten dungane? Baleni pisan gak apa-apa, gak diwaca ya gak apa-apa. Wong sunah membacanya kan. Sing wajib niku tumakninahe kan begitu. Diulang sampai dengan 9 kali. Itu cara menyempurnakan rukuk. Sujud ya ngono. Nggih. Sujud disempurnakan. Tangan kanan menyentuh tanah dulu baru tangan kiri. Dengkul tengen menyentuh tanah dulu baru dengkul kiri. Kemudian bathuke tidak terhalang untuk menyentuh tempat pasujudan. Nek wis rampung baru sikile mancat. Ngoten nggih. Fikih niki hukum, jangan sampai salah ini. Nggih. Pun nek empun terus maca bacaan sujud dibaleni ping 9. Niki menyempurnakan sujud. Lah wong sing nglakoni ngeten wau balagot sholatuhu khamsina darajatan, maka dia akan mendapatkan 50 derajat. Lho beda-beda kan? Nggih. Padha-padha salat jamaah kadang oleh 25 derajat, kadang oleh 27 derajat, kadang oleh 50 derajat. Apa yang membuat berbeda? Tingkat kesulitan. Semakin sulit maka semakin besar pahalanya. Salat jamaah teng nggene Masjid Muktimuddin, ya titik ganjarane. Apa? Lah wong adem. Gitu. Titik. Kepengin akeh ya kono nang embong kono. Lha ono hadise lho, ada hadisnya itu. Masa. Jadi panjenengan kok tenggene Masjidil Haram, salat di lapangan tawaf, ganjarane luwih gedhe, apa kepanasan. Kepanasan timbangane tenggene masjid sing full AC niku. Ngoten nggih. Otomatis al ajru bi qadri ta'ab. Bayaran niku apa jare kangelane. Tambah kangelan tambah akeh bayaran. Pun rumus niku. Bar subuh kok gelem wiritan. Niki sekedar cerita mawon, sekedar cerita mawon. Kalau ba'dal maktubah niku yang saya baca antara lain sakliyane bacaan biasa niku. Saya baca istighfar 100 kali. Baca hauqalah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim 100 kali. Terus baca sallallahu ala Muhammad 100 kali. Terus baca hasbunallahu wa ni'mal wakil 100 kali. Terus baca la ilaha illallah 100. Niki sakliyane bacaan habis sholat. Setiap 5 waktu saya menjaga selalu membaca itu. Nek subuh kula tambahi maca ya Hannanu dzal ihsan qad amma kulal khalaiki manuru ping 99. Terus kula tambahi ya qawiyu ya matin ping 313. Terus kula tambahi ya hayyu ya qayyum ping 1000. Khusus subuh saja. Khusus subuh saja. Karena menghormati waktu subuh. Nah, perbanyak zikir kepada Allah. Karena zikir itu senjata kita. Zikir itu senjata kita. Nggih, pun. Tambah abot sing dilakoni ya tambah gede bayarane. Kan ngoten nggih? Nah, wong maca Quran sak khataman karo maca kulhu ping 3 padha napa mboten? Padha napa mboten? Banget jarene ini kalau lomba nggih. Kanjeng Nabi ngadake lomba Sayyidina Ali tengak-tenguk tibake maca kulhu ping 3. Lho nek ganjarane maca kulhu ping 3 karo maca Quran sak khataman padha. Padha ganjarane, tapi nilainya berbeda. Lah sing maca Quran nggo wethu, maca kulhu karo tenguk-tenguk ya tetep siji kan begitu kan. Tetep siji. Nggih. Apa? Dalam hadis lain Rasulullah menyampaikan, man tawaddo'a fi baitihi fa ahsanal wudu'a summa atal masjida fahuwa Zairullahi wa haqqun alal mazuri ayyukrima zairahu. Barang siapa yang berwudu di rumah, fa ahsana wudu'ahu, kemudian menyempurnakan wudunya, summa atal masjidah, kemudian berangkat ke masjid, fahuwa zairullah, maka orang ini sama halnya mendatangi Allah, bertamu kepada Allah. Wa haqqun alal mazur ayyukrima zairahu, maka sudah menjadi hak bagi orang-orang yang mendatangi Allah untuk dimuliakan oleh Allah. Jadi sunnah kuwi wudune nang omah baru budal neng masjid. Bahkan nek subuh panjenengan bar wudu, bar siram, wudu, terus sholat fajar di rumah. Bar sholat fajar neng omah terus budal neng masjid. Teko masjid, mlebu masjid, sholat tahiyatal masjid. Terus nunggu adzan subuh. Nek wis adzan subuh terus sholat qobliyah subuh. Terus nunggu iqamah. Selama waktu nunggu memperbanyak zikir. Memperbanyak zikir. Nunggu adzan subuh maca napa? Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah wa atubu ilaih diwaca ping 100. Nek wis rampung terus maca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin diwaca ping 100. Terus memperbanyak membaca sholawat. Mengko nek wis adzan terus salat qobliyah subuh, nunggu iqamah wiridan melih. Ngoten. Kula gak yakin wong-wong itikaf nang masjid iku sing diwaca apa gak yakin. Paling ya ngenteni mek delok-delok jam ngoten tok. Loh, sebenarnya banyak amalan-amalan dari Rasulullah kuwata saestu. Sing kula sebut mau iku sangune santri niku. Santri aja gotheng ngamalke amalan iku. Subhanallazim subhanallah bihamdi astagfirullah wa atubu ilaihi diwaca ping 1. Terus maca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin diwaca ping 100. Iki senjatane santri. Supaya urusan dunianya diberikan kemudahan dan tidak mengganggu urusan ibadah kepada Allah. Bon. Nggih. Sebab wong niku nek urusan dunyane kangelan, biasane ibadahe katut angel kan ngoten nggih. Nah, ini makanya disebut senjatane para santri. Santri aja pisan-pisan ninggal zikir niki. Berarti kongkon tangi sadurunge subuh. Santri kok tangi jam 7 ya santri gombal. Kan begitu kan. Bon. Itu cara-caranya. Nah, tenggene kitab Bidayatul Hidayah rinci itu, diterangkan urut. Mulai bangun tidur apa yang dilakukan, masuk kamar mandi apa yang dilakukan. Kitab Bidayatul Hidayah. Kapan-kapan niki mawon gak khatam-khatam sawi ini, 4 tahun kaya ini. Bon. Qala Ibnu Athaillah Sakandari. Tenggene Hikam niki. As-salatu dukhratun lil qulub min adnasid dunub wastiftahu libabil ghuyub tattasi'u fiha mayadinul asrar wa tasarruf fiha sawariqal anwar. Salat itu dukhratun lil qulub, mensucikan hati, min adnasid dunub, dari beraneka ragam dosa. Dosa nggih. Jadi kotoran hati itu pertama dari dosa. Pun. Dosa itu menjadi tutup dalam hati kita. Jadi sing nutupi hati niku dosa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Quran. Lah dosa itu akan dihancurkan dengan ibadah. Ibadah apapun itu menghancurkan dosa. Maca Quran ngilangi dosa. Zikir ngilangi dosa. Salat ngilangi dosa. Wudu ngilangi dosa. Hadis ini. Ibadah apapun itu menghilangkan dosa. Tetapi ibadah itu tidak akan pernah bisa untuk menyembuhkan penyakit hati. Ini sing kudu betul-betul dipahami. Penyakit hati dan kotoran hati niku benten. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, Quran alaih. Dalam hatinya terdapat penyakit. Kemudian ditambah-tambah penyakit itu oleh Allah. Napa penyakit hati? Nggih macam-macam, hasud, riya, ujub, takabur, ghadab. Napa malih? Syahwat, hawa. Banyak itu penyakit hati. Semua penyakit hati itu tidak akan pernah bisa dihilangkan dengan ibadah. Tidak akan pernah bisa. Buktine wong salat iso riya napa mboten? Bisa. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yuraun. Orang yang ketika sholat riya loh. Berarti sholat itu tidak bisa menghilangkan riya, penyakit hati, tidak bisa. Caranya nggak begitu. Caranya itu memahami tanda-tandanya, sebab-sebabnya. Oh, ngene iki tandane wong riya. Nek wis ngerti tandane, ditahan. Hanya itu caranya. Nek penyakit hati. Nah, sumber penyakit hati ku mung telu, hasud, riya, ujub. Telu mawon. Saka telu iki duwe anak, duwe putu, duwe misanan, duwe macam-macam, ora karu-karuan nggih. Ujub itu akan melahirkan kibir, kibir takabur, melahirkan fakhr. Fakhr niku umuk cara wong Jawa. Napa umuk niku? Napa umuk niku? Napa umuk niku? Sampeyan gak patek Jawa rupane. Omonge gede ya, niku umuk jenenge. Kibarul kalam, nek ngomong gede. Nah, niku jenenge fakhr dan lain sebagainya. Lah, maka Syekh Ibnu Athaillah dawuh ki as-shalatu tuhratun lil qulub, salat itu mensucikan hati min adnasid dzunub, dari kotoran-kotoran dosa. Dosa yang dibersihkan, bukan penyakit. Nggih. Wastiftahu libabil ghuyub, dan merupakan pembuka pintu-pintu gaib. Kula jenengan wajib percaya barang gaib, wajib niku. Surah Baqarah nggih. Yu'minuna bil ghaibi, harus. Karena sebenarnya komponen yang mendominasi dalam kehidupan kita itu komponen gaib, bukan nyata. Gitu. Coba dipikir. Yang paling mendominasi dalam kehidupan kita itu sebenarnya urusan gaib. Pikiran gaib napa mboten? Gaib itu. Perasaan gaib napa mboten? Gaib. Jadi yang mendominasi kehidupan kita itu sesuatu yang gaib sebenarnya. Nggih. Sampeyan nggih percaya nek pikiran itu ada, percaya mboten? Percaya mboten? Kenapa percaya? Ya karena kita bisa berpikir kan ngoten nggih. Nah, perasaan ada. Sampeyan kok ngandani bojo, sing dikandani bojone, sing krungu kupinge, tapi sing lara atine. Lha gak berhubungan to. Kudune nek sing diomongi kupinge, sing lara ya oh, tambah aneh meneh. Ya. Lah, ternyata yang mendominasi dalam kehidupan kita itu urusan gaib. Artinya kita itu dikenalkan oleh Allah tentang sesuatu yang gaib. Berinteraksi dengan manusia, ingat, manusia itu unsur yang mendominasi unsur yang gaib. Pikirane ya atine, perasaane. Kadang pikirane itu cenderung ngakali wong, mangkane sing hati-hati. Kadang perasaannya itu lembut, halus dan mudah tersinggung, makanya sing hati, hati dan lain sebagainya. Ngoten nggih. Nah, selama jenenge wong pasti urusan sing gaib itu mendominasi. Lah nek iku jenenge kebo, lah niku rada siji. Gak patek berperasaan nek kebo niku, saestu niku nggih. Tapi nek selama niku jenenge wong, oh masyaallah. Urusan perasaan dan pikiran itu mesti mendominasi. Nek tanggal 6 wajah niku mencorong. Soalnya tanggal Nah, mulai tanggal 25, 27 mulai redup kan ngoten nggih. Nah, mendominasi. Akhirnya apa yang ada dalam perasaan, apa yang ada dalam pikiran itu terwujud dalam perbuatan. الظاهر يدل على الباطن, sesuatu yang tampak menunjukkan keadaan batinnya. Wonten maksudnya iki. Begitu tanggal 6 ketok sumringah, napa sumringah niku? Wis pokoke didelok niku nyuwenengno, kuwi tanggal tuwek. Masyaallah. Didelok tok niku jumotos. Apa jumotos? Ya kudu jotos. Jadi itu perwujudan sebenarnya. واستفتاح لباب القلوب. تتسع فيها ميادين الأسرار. Di dalam sholat itu terdapat lapangan rahasia-rahasia Allah. Terdapat lapangan rahasia-rahasia Allah dalam sholat itu. وتشرق فيها شوارق الأنوار, dan memancar dari sholat itu cahaya-cahaya kebaikan. Makanya sholat itu disebut imaduddin, cagake agama. Zaman Rasulullah itu ono seorang pemuda, sholatnya rutin, maksiatnya ya rutin. Sholatnya rutin, maksiatnya ya rutin. Ya jamaah sholatnya. Sahabat akhirnya matur teng Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya nopo niki? Niki sembayang rutin, ngentit ya rutin. Niki dos pundi?" Kanjeng Nabi matur, "Wis ben. Mengko salate bakal ngalahke maksiat." Coba bayangkan. Begitu sabarnya Rasulullah. Gak ditegur, gak diseneni, mboten. Wis ben, mengko salate bakal ngalahke maksiat. Setelah sekian tahun terbukti. Terbukti. Akhirnya hilang maksiate, dadi wong sing ahli ibadah. Sementara kula jenengan nek mendidik keluarga kan mboten ngoten nggih. Ketok keliru titik seneni, ketok salah titik seneni. Rasulullah mboten. Ora tau nyeneni niku. Masih gak dina Senin ya gak tau nyeneni Kanjeng Nabi. Wong putri ini Sayyidah Fatimah. Suatu ketika pirsa Kanjeng Nabi niku mendapatkan ghanimah, harta rampasan perang. Akhirnya Sayyidah Fatimah niku sowan datang Kanjeng Nabi minta bagian. "Lho, kowe njaluk apa, Nduk?" "Kula nedhi khimar." Keledai. "Arep kok gawe apa?" "Kula niku anu, Pak, saben dinten giling gandum, kesel. Nek ditarik karo khimar niku lak kula saged ngurusi sing liyane." Jadi gilingan gandum niku watu ditumpuk, diputer, kan ngoten nggih. Nah, niki sing nyurung wong. Lah, niki nek ditarik karo khimar kan luwih enteng, ngoten maksudnya. Kanjeng Nabi tidak menolak, ya tidak melarang. "Endi gilinganmu gandum?" "Teng griya, Pak." "Ayo diparani." Begitu sampai teng gilingan gandum, watu sing digawe giling gandum ini karo Kanjeng Nabi dicekel. Bar dicekel watune muni, watune muni. Menyatakan nek suweneng sebab dicekel karo Sayyidah Fatimah digawe giling gandum untuk bakti kepada suami. "Nek aku dicekel karo Sayyidah Fatimah kaya ngene, aku sok katut mlebu swarga." Batunya mengatakan seperti itu. Akhirnya apa yang terjadi? Sayyidah Fatimah langsung matur, "Pun, Pak, mboten usah khimar pun kula surungi mawon." Subhanallah. Coba. Mboten tau dipenggak. Hanya ditunjukkan ngoten mawon. Nggih. Kowe nek giling gandum nganggo tanganmu ganjarane luwih gedhe, nek nganggo khimar ganjarane luwih sithik. Lho, niki pemimpin besar kita. Pemimpin besar kita yang menjadi teladan kita. Sampeyan ibu-ibu nek umbah-umbah kira-kira nggawe tangan apa nggawe mesin cuci? Ya napa? Lah, terus sunah sing endi sing ditiru, ngoten lho maksud kula niki. Ya Allah. Iki ya kula mboten ngongkon nggawe tangan ora, nggawe mesin cuci ra apa-apa, zamane modern. Tapi kudu dielingi ganjarane sudo. Ganjarane pasti, al ajru bi qadri, bayaran itu apa jare kangelane. Ngoten nggih. Nah, masyaallah. Bojo kula niku wakas. Esuk ngoten kadang wis masak, setrika, korah-korah, umbah-umbah. Engko nek kadang niku kang metu kemenungsanane niku metu. Aku mau kesel iki mari ngene terus kula omong. Lah nek kesel, lah apa digolekno rewang apa piye? Wakas meleh pisan. Wakas meneh. Tak omongi, lah digolekno rewang apa piye? Lha wis wakas meleh ngoten niku. Mosok keliru kalimat kula kan mboten nggih? Heeh, kan mboten keliru nggih, tergantung sapa sing memaknai kan. Nah, niki gambaran nggih masalah. Jadi kadang wong niku ngibadah merasa payah. Itu manusia. Itu manusia. Tetapi harus kembali diingat bahwa pahala itu bergantung dari kesulitan yang kita lakukan. Pun para jamaah, kula mboten suwi-suwi ngajine, anu awake durung fit. Pirang-pirang dina niki asam lambungnya kudu kumat. Penyakit tren. Monggo nek wonten pertanyaan monggo. Nggih. Assalamualaikum. Nggih sedaya kudu niat ibadah panjenengan kan ngoten. Masih pakai tangan ya niat ibadah kan ngoten. Nggih tetep ganjarane gede sing pakai tangan selama niatnya padha benere ngoten nggih. Nah, tetep ngoten. Perbandingane ngeten kudune. Terus pundi nek ngeten, Pak? Nek umbah-umbah pakai tangan niku mboten iso nyandak liyane. Tapi nek umbah-umbah pakai mesin cuci akhirnya kok bernyandak liyane, sehingga kewajiban yang dilakukan bisa lebih cepat. Lah ini baru banding, ngoten nggih, baru banding. Nah, nggih kan ngoten nggih. Oh, akhirnya nggawe mesin cuci iso nyambi goreng iwak kan ngoten. Nah, apakah ini baik-baik? Saya tidak mengatakan tidak baik. Masih nggawe mesin cuci nggih apik, tapi ganjarannya kalah akeh kan ngoten nggih. Padha karo ngene, anak pitu karo anak telu ganjarane akeh endi? Jelas pitu, wong kok nemen mumete kok. Kan ngoten nggih. Nah, jadi begitu. Sedaya harus diniati untuk ibadah, harus itu. Ngoten. Wonten lintune? Ibu-ibu bae wonten sing tanglet monggo. Sampun? Sampun nggih. Nggih, mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.